pasrahke Kang. Kala wingi kula kan adiku kendhol kedhawan jenenge kok padhos ingon-ingon banteng ulung kayan kajeng sinau barong. Menika kang ibu nggih bini pitung wulan. Lah menika nyidam kan madoske kajeng sinau barong kan banteng ulung. Lah menika sampun asal menapa badin kudu menapa badin badin budal. Itu kikit ingon-ingon bakal tak du. Apa sih ngunis bakal tak du? Leru di pasar tidak. Keplak kami jalan kapu toh ya lego. Cekak ini muncul tiba orang wali nyebut. Kepiye kok teruntelan kaya bang? Aja kaya ngono kan. Buka sama lagi. Duh, weh. Ayo yo. Ayo yo, ayo yo. Lang dak tung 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 tung. Dik. Kepalanya kalah. Kalah. Buntu se. Situ kaki tadi. Situ. Tak ladeni kan. Buntu. Buntu situ. Ni na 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 na. Oh, yeah.